Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada, juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena nggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga nggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Tetapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah itu ngendikan Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Mulane jare Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek wektu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono dadi ora usah ribet-ribet niat ngono wong barang apik. Paham gitu. Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat, tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas nggak disunatkan jamaah. Witir juga nggak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalemnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti Gus nek ana tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Dadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah njaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu ya napa? Keben karena turu ki ibadah kan. Turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo Ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mau turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, wong jenenge wong melek tepatine tok ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene, jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing kramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik malih, seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qa'i baitiha, di kamar paling dalam. Lah bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain siron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan tentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi iki, paham. Mulane nek kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha mane aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Niku wau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon niku napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thoriqoh namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang sing maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi ojo tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kalau sering niru, mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abdul Hasan Asyadili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok lanang loh, makanya coba yang wedok ini lanang pakai lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katoan cekak. Pas Abdul Hasan Asyadali liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katoan cekak atau sholat sunat. Hasan Asyadali yang jadi thoriqoh sama Sadiliyah nu, itu juga pernah wali anyaran. Janggal dia kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan yang antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makommu jek dhuwur aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thoriqoh kumpul wong bid'ah-bid'ah, wong sekuler-sekuler, wong nakal-nakal. Supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena dekne mantep para pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awari aku kena azab. Mesti pangeran ngergani aku. Jadi dekne ngancani wong nakal itu demi Supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwai napa? Ilallah. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Kok tahu blas alasane? Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah sholat qobliyah ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah dhuhur 4 rakaat, ba'diyah dhuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan 4 khusus dhuhur lho nggih. Kaya apa? Dadi dekne nunjukno nek Islam iku mau salat fardu faqat, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali mulamatiyah sing digo tawassul teng Marakib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Pak iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Syadzali pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al-Bustami, beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafaul sama Abu Yazid sinten Al-Bustami. Itu dia wali, ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensi ini, tapi kula nate diceritani. Nah sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik sing wau kula roh kitabnya. Nah niki jare cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, ya Allah saya ini nanti di surga bersama siapa? Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantes ana sing baturi dekne napa ning swarga. Mbak pangeran dijawab, wis ngono mbak Ruhin gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung flyer, warung. Ya. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain nggak ada ya keriting dek itu ya semuanya orangnya itu tok, ngelek keriting dek semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain terus. Mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, ngono ngipiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi. Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya ya. Padahal tidak ngomong apa ya, memang tiba. Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya ya. Wah, ya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinya apa? Cangkemmu sing darane aku kancanan sapa? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nek kancaku do mabuk aku orang banyu. Iku ape tak tobatno sing separo wis ning masjid saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separo tugasem senengane nyalahno wong. Waduh. Wali biasa ngumur santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dene disalahno Abu Yazid sing separo tugasem. Mergo sing separo wis tak tobatno saiki ning masjid ora ning warung ya. Abu Yazid ya rada meriang tapi wong piye ditantang ngono dene wali tenan. Mau ngetokno waline dene, ya Allah nak pancen kula waline jenengan tenan. Wong sing roh wajahku kudu tobat Gusti. Wah, akhire Abu Yazid ngetokno waline, umatem kon ndelok raiku nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, akhire he umatku, hadza Abu Yazid. Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Nah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya dia milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya pentingan itu loh. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak critani di Yaman itu ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagongan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6:15. Ya Sayyid Umar nggih mau gedhe-gedhe tok tapi habib sendiri gitu. Mboten ngenteni waktu isya. Anggere takoki ya. Jenengan Habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani waktu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Jadi nak sampean salat Isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa? Abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula nangger jamak takdim, angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiang-tiang, tapi niki dereng isa. Ya pokoknya cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa? Abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime, padha sepuh, padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang itu dekne, cara dekne waktu maghrib itu nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Engko lagi waktu Isya jam 7.15. Pokoknya dekne mau nak darani waktu maghrib itu cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi lucu ulama kok, jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu 1,5 jam. Ono waktu pinten? 1,5 jam. Lah, saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa? Surup. Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ana waktu 1,5 jam. Nah, ini setuju, entah mego abang tenan ya naik 1,5 jam, mana dia nak santri ini azan jam itu ngamuk, cong, paling cepet 7:30. Perkara ini dia cara berpikir maghrib di padano subuh, yaitu qabla tulu'i syamsi ono waktu 1,5 jam jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ono 1,5 jam jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak azan 6:30, 7:30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak wala dawilah wali 6:15 wis ngisa. Perkarane. Lah, iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau, as-salat khairun maudhu'un, asal salat iku mesti napa? Apik. Ya asal salat iku mesti napa? Apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rokaat? Jawab Imam Syafi'i, naam, boleh witir hanya satu rokaat. Kados kula piyambak bar Isya seringe witir namung sak rokaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rokaat faqot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rokaat, yang dua kan masalah kan. Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, "Gus, kenapa nak witir sitok?" Lah, aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok. Lha iku Sayyidina Utsman ku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah, iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin, sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai saniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah, wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah, kok nek imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-munimu, Mam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh secara fikih, aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada ya disalami, umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka. Ya sah, mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa sholat. Jadi ulama iki macam-macam. Jadi sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nanti kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Iki kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflaha, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah omongan kula setan. Tan setan nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng setan godane ngene kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan cek goblok, kemke meden-medeni aku suul khotimah aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedene ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita nggak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalannya apa? Setan. Lah kita ndak ora, dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang gandane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan mboten purun Gusti tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemahe ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sedekah lazim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih sering napa? Sering muji, darani setan hebat, wong wali, alim kadang digodho kenek. Ya soal kenek, cerah kenek, akeh ra kenek, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kenek. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ra sido tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Umpama kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Mulane ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger kani gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikani ngene teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Sya'roni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Oh wis bar. Malah aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula. Kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. Kowe ku lama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing nangene sapa? Nggih jenengan. Kula iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar jan. Mulane kena tangi ra li tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh enggak apa-apa. Berislam itu gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno sapa? Lah ya sanggep bae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud ya kersane pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae, penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate Pangeran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga nggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa ora mati ngono tok jawabane. Perkarane ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat bidul ma'mat, sing darane urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan, kowe urip iku sebabnya apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi saka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi saka kubur ya orang nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangane hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati saka kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya wis dadi lemah kok. Ono meneh ku carane piye? Lah zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi saka kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Nggih tanpa napa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no, dadi roh gentayangan dhisik kopo ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar, wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa hal ata alal insani khidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan, ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane Pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan kok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ada siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula, mati kula, sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon, mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih, delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu. Ya saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure dunya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun ta ini. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawase iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas, tapi punya daya tahan atusan tahun. Kemudian nak coro Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah mau bawa hitungan konti wajar dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak coro ngomong ilmuwan jutaan nopo? Sing hitung ya sopo terus? Gak apaan terus? Nah, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang di masalah kan kena. Wah, Ruhin udah anak keriting akeh, kok putune kan gampang. Lho nggih, kula mikir mawon gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso hilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia, gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan ning swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin apa? Abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Mbok tapi ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, wis pokoke jek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak terima, wong aku cah ganteng kok dientukno celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno celek ra trimo ya koyo Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke dobel. Misale keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ora apa-apa ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buahan. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk kates nek siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Kok iku risik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat nemen-nemen ya keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe jek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane jek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Dadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane kaya sing dipangan. Ya repot ta ngoten niku. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nek sing sering mangan welut tak bulet. Ngono kuwi berlebihan. Thoriqoh ngono napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan. Jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil kurbane gak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran ki ora usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame, Irak, Syria kok bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Wis biasa, dadi iki biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngenten iki wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate pangeran, iso zakat yang nganggo donyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener nggih teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nek cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf, karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR to, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku iku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah iku ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nek kersane Allah sing dipamer apane ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat ya bahasa gak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi wis ben ngono. Paham ya eling-eling ya. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khoshiin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak mlebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engko tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakoki kok jenengan ora krasa blas ora. Mosok aku ning ngarepe pangeran eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro, pesen ning kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas sholat. Aku yakin wong nakal mateni Ruhin pas sholat ra iso, yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kok musuhe ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudute nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Nanti kayak elek Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebate Sayyidina Umar. Wis ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat nggih eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia kan asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u azizu sadri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang Pangeran kados banyu sing umup. Ka'annahu husya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihan matsaniya taqsa'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah. Salate awake wis parah. Nah, salate riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas napa salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh shaf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nek Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing shaf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lu'lu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti do Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Wah kena sop gurih siji terus. Nyak-nyak masjid sapa juwa to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggap ae barokah Pangeran, alhamdulillah. Dadi Umar iku teng ngarep, paham nggih? Abu Lu'lu maju. Aman mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat kan. Sidina Ali malah lucu meneh mun delingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak rawaye mati. Iku wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal saurip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima sing panglima kafir nglawan perang Nabi, perang Uhud itu panglimanya sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis, takoki putune, "Lho, jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene, "Aku iri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar." Lho, iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. حصني أجلي, sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid, klambine dibuka, "Delok le gegerku. ما بين رمحة طعن وبين سيف sampai سبعين طعنة." Terus sekitar 70 luka. Lho, ngene kok iso ora mati ning kene ku piye? Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning mbek Marhab teng Khaybar, teng Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh, jadi sing mateni aku iku ora wong-wong, ajalku. Jadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten, Abdurrahman bin Muljim, tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinannya iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Ini cerita. "Aku ora mati. أخبرني خليلي أني مت يضرب على جمجمتي هذا. Aku dikandani Kanjeng Nabi, matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku." Jadi Sayyidina Ali ku lucu, pas dalam keadaan ngono jek guyon. Mau wis pancen wong parek Pangeran ora kena dikiasno. Urung, Cong, aku nek iku urung mati, wong dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu hafal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur, duhur akhir. Diingatkan, "Ya Amirul Mukminin, kau mau dibunuh sama orang Khawarij, bu Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang." Jadi Sayyidina Utsman, "Ora, aku iki poso ya. Poso ya, poso sunat." Terus jadi ngomongnya kan janggal, pancen ngendikane wali ku aneh. Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho? "Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki, وأخبرني يا عثمان ستفطر معي. Man, engko kowe buka mbek aku." Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan. "Engko kowe buka." Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah, lucu lah, akan ditebak. Ya, akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabudut. Jadi ku sahabat-sahabat, mergo mereka itu biasa tertanam إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. Kowe urip ya ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun, kowe roh sebabe? Ora roh kan. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan ya ora iso jelasno. Wong kerja sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya, setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora roh sebabe, kita mati yo ora roh sebabe. Namung roh kabeh ku لله رب العالمين. لا شريك له. Mulane ketika ulama-ulama, urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemrotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dikhitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي. Dadi wong sing ora setuju keputusanku, ngendikane Pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi? Diusir presiden kok jek iso ngomong, bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene. Nah, diusir Pangeran bar napa? ثم إنكم mongko nuli satemene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono kabeh iku لميتون iku mati kabeh. Sause urip ge mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakar, tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora jeng sampean? Nggih mati ya padha wae, ya repot. Malah Abu Bakar الطبيب أمرضني, dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, niku ora makom. Takokan kok sini. Kula undangno dokter. Lah dokter iku iso mati ta ora jeng takokane? Nggih mati, Bah. Ya wis padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya, tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. ثم إنكم mongko nuli satemene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono iki urip iku لميتون ya mati kabeh. ثم إنكم mongko nuli satemene sira kabeh يوم القيامة ing dina kiamat تبعثون iku den tangekno kabeh للحساب krana hisab والجزاء lan piwales. ولقد خلقنا lan temen-temen gawe sapa ingsun فوقكم sakduwure sira kabeh سبع طرائق ing pitu pira-pira dalan. سبع سماوات tegese pitu pira-pira langit. Utawi طرائق iku جمع طريقة jamak lafat طريقة. لأنها krana sak temene langit utawa لأنها لأن السماء iku طرق الملائكة pira-pira dalan lintasane malaikat. وما كنا lan ora ana sapa kita عن الخلق sanging gawe تحتها utawa عن الخلق sanging penciptaan to isine makhluk تحتها kang isore sama iku غافلين iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macem-macem ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macem-macem ora tau lali. Mulane Nabi Musa nangge tangklet mbek Pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Jer? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu. Watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya duwe anak bojo, ya damai. Jare Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare Pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso duwe anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji Hikam enjing niki kita nggih takorup ketemu Pangeran jeng ben. Niku dawuhe Sayyidina Ali, dawuhe sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jeng ben kula mati, Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak guyonan ngene. Misale malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ana Zabarjad. Wah, hebate pol Zabarjad, ana marmer rupane biru, ana giok. Wah, langit itu hebat, ajaib. Gak ana ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal nggone Zabarjad, nggone zamrud, nggone Virus, nggone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwili, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikate manuk-manuk iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit ya iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat ya ora iso mbayangno gawe nyamuk, ora iso mbayangno gawe cacing. Lha nyamuk ya selingkuh kan, ya ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine ku ya ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Nyamuk. Ya meteng. Engko ndoke ya ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale ke mbek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku ya ora kepengin ning alam malakut, dari sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit. Tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jare Sidina Ali, lah aku ada didudono alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksudnya ora tambah piye, tambah roh akeh? Ndak, ora padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir, jare Sidina Ali. Mulane lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha disebut yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa, napa, Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahun. Terus yatanazzalul amru sateruse. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Angger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya. Mulane nyamuk iku nyokot wali iku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate Pangeran tenan. Tapi nyokoti kuwe semangat, perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Lah iku disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika, Inggris entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane Pangeran gawe ayate Pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Mbok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane Pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane, paham nggih. Nah dekne nyontono ajaib malam malakut, dekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ya, ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu tadi. Mulane niki ajaibe Pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Iku Pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat, aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung, ngendik Nabi diarani napa ora roh. Mulane fatabassama dhahikam min qauliha, jare Sulaiman, semute bijak kepengin nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih. Pindah." Jadi enggak sesuai prosedur awal, pindah. Akhirnya barang pindah niku semute matur nuwun. Berarti Sulaiman itu nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak dekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula sitok tok. Satu biji gula. Niku disowakno Nabi sinten? Sulaiman. Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiah napa? Nak ini nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nak ini nyepelekno berarti gak nabi. Nah, saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting baik salam templek baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dik, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Dadi nak dhuwit gedhe nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Ini kudu eling. Cukup pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben kuwi iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan, paham ya. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silau berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silau berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete, pancen nabi rata-rata nabi raja dia ono mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas iku diadahi cara mriki diadahi ada sing sae ngoten dibingkis. Bareng bingkis sik diadahi ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Cung, glodokan jaran iku gawe ko emas. Terus gon-gon sampah yo gawe ko emas. Glodokane jaran yo, no, cara mriki napa ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing gawa dia. Lah iya barang barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nanganya irji ilaihim falana tiyanahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lha oleh goblok iku sebab gawa apa emas? Oleh goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai aku ora ono gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, entuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut satu biji gula ditampa. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tirune. Dekne ku anggere esuk iku jamaah niku anggere jamaah dhuhur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskinun yujalisu miskinan. Aku yo melarat koyo kowe, wis padha melarat ya jagongan ku piye sih. Pancen sing dijagongan yo rada ngenyek melarat apane dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mending miskinun yujalisu miskinan. Ayo jeng padha melarat ya apa jagongan. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman ku tawaduke sak boleh jare miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagongan. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantep ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta tak miliar ngrasa mlete mergo ngrasa wae. Lah iku kurang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham gitu. Dadi niku makome para nabi niku Sulaiman ngoten nggih ora ana pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan napa mulane diarani surat namel, surat napa semu. Dadi nek saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan napa semut. Dereng enten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan napa semut. Oh, gak tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling mau wis dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastattu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah kowe ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Nah, jadi Sidina Ali, aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lau kusyifal ghata mazdadtu napa? Yaqinan. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku ghafilina lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe, cek ning ngisore bumi, cek ning ndi wae. An tasquta ento gugur apa sama alaihim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama an taqa alal ardi illa bi'idznih wa anzalna minas sama ma bi qadar walam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.